zaman saniki menghalalkan berbagai macam cara. Ora peduli orang lain menjadi korban. Contoh ngapunten Sumatera, barat, utara, banjir ra banyu tok, glondrongan kayu. Ora pola wong serakah ngono kuwi. Nggih napa mboten? Ya Allah, coba kawan dengar apa jawabnya. Ketika dia kutanya mengapa bapak ibunya telah lama mati, ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut, ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Aja turu sore kaki ono dewa. Nek wayangan dalange ngelene ngono kae. Nganglang jagat. Dadi wong akeh tirakat. Nyangking bokor kencanane. Sine donga tetulak sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar narima. Gelem salat insyaallah pinayungan rahmate Gusti. Nayu rahmate Allah. Allahumma. Hadirin rahimakumullah, dalu menika kula panjenengan sedaya pantesipun syukur dhateng nikmatipun Gusti Allah. Awet tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, nikmat Islam. Alhamdulillahirabbil alamin. Nikmat sehat niku sae, nikmat sempat niku apik. Ning sing paling larang regane nggih menika nikmat iman. Keadaan kondisi apapun menawi kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah tasih pinaringan nikmat iman, nikmat Islam niki insyaallah tetep ayem. Ora peduli kuwi duwe utang, ora peduli masalah akeh, niku tetap semangat ngaji, tetap semangat sholat, mangkat jamaah. Niki insyaallah kula panjenengan sedaya tasih pinaringan nikmat iman. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Sak repot-repote panggah tetep eling mati niku nikmat iman. Sehingga kula panjenengan sedaya berusaha mumpung seurip niki berlomba-lomba pikantuk ridane Gusti Allah, ngelampaui kesaenan mumpung isih urip. Karena waktu yang sudah terlewati tidak akan pernah bisa kembali. Mau berapapun banyak harta yang dimiliki tidak akan pernah bisa membeli waktu yang sudah hilang. Leres napa mboten? Maka orang cerdas bukan orang yang bisa menciptakan teknologi canggih. Orang cerdas bukan orang yang bisa menciptakan pesawat terbang. Orang cerdas niku dudu wong sing iso nyiptakno drone. Tapi orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan di masa yang akan datang. Kagem gayo swargane Gusti Allah. Eling-eling pati niku sak wayah-wayah.
Kula jenengan sedaya niki tasih pinaringan nikmat alhamdulillah tasih kepanggih kalian wulan Rajab. Rajab menika wulan ingkang sae, wulan ingkang mulya. Iki senadyan to tasih menyambut insyaallah mangke 1 Rajab menika jatuh tanggal 22 nggih. 21 napa 22? 21 nggih. 21 Rajab. 21 Rajab. Rajab menika wulan ingkang sae sanget. Rajab menika wulan ingkang kebak kesaenan. Lah kok sae Mbak? Nggih. Sebab Rajab niku selain salah satu bulan yang disucikan utawi dimulyakno kalian Allah Subhanahu wa taala. Termasuk dalam salah satu bulan yang disucikan dimulyakno kalian Gusti Allah. Sebab dalam 12 bulan ada 4 bulan yang disucikan dimulyakno kalian Gusti Allah. Nggih menika Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram lan wulan Rajab. Senes Ramadan. Menawi Ramadan menika dipun wastani Sayyidus Syuhur, raja atau ratu, penghulu atau tuan dari seluruhnya bulan. Tapi menawi Ashhurul Hurum salah satu gale wulan papat sing disucikan, dimulyakno, diistimewakan niku sekawan. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram lan wulan Rajab. Niki wulan ingkang sae. Sapa wengi kok kersa poso sunah ora ketang sedina ing wulan-wulan sing dimulyakno kalian Gusti Allah, bulan yang disucikan dening Gusti Allah, poso sedinane ing wulan sing disucikan Allah niku luwih utama tinimbangane poso sunah sesasi wutuh. Selain 4 bulan sing diharamaken dening Gusti Allah, disucikan dening Gusti Allah. Dadi umpamane kok wulan Rajab utawa Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, poso sunah ping pisan tok mawon niku apik utama timbangane poso sunah sesasi wutuh ing wulan-wulan saklintune petang sasi sing disucikan dening Gusti Allah menika kejaba wulan Ramadan. Tapi poso sedinane ning ngene wulan Ramadan niku luwih apik tur luwih utama tinimbangane poso sunah sesasi wutuh ning ngene wulan-wulan sing diharamaken, disucikan, dimulyakno kalian Gusti Allah. Dadi ngeten nuwun sewu, jenengan ora ana alangan, ora ana udzur, ora ana ruksa apa-apa. Ning ngene patang sasi sing disucikan dening Gusti Allah niki mempeng oleh poso sunah semangat. Tapi ning ngene wulan Ramadan malah ora gelem poso babar blas. Ki poso sunahe sesasi wutuh nek gunane apa-apa. Lah sing wajib malah ditinggal niku. Kudune sing wajibe dhisik lagi sing sunah. Dadi sing wajib dipun lampahi, dijangkepi, disempurnakaken kanthi sing sunah. Raketang niku ning wulan-wulan suci menika poso sunah raketang ping pisan. Sae. Rajab menika wulan ingkang sae sanget. Napa malih mangke ing malam selikur. Malam selikur niku malam 1 Rajab. Niki napa bengi sing apik. Lah kok apik, Mbak? Donga diijabah kalian Gusti Allah. Dawuhipun Imam Syafi'i, ada 5 malam doa tidak akan tertolak. Diijabah kalian Gusti Allah. Gangsal dalu niki napa kemawon? Setunggal nggih menika teng malam Jumat. Berarti begini nggih. Iki malam Jumat. Niki Kamis to? Nah nggih. Malam Jumat. Berarti malam Jumat dalu niki. Pertama malam Jumat, sing nomor kalih malam hari raya Idul Fitri. Ingkang nomor 3 malam hari raya Idul Adha. Sing nomor sekawan nggih menika ing malam nisfu Sya'ban. Sing nomor gangsal nggih menika ing malam 1 Rajab. Niki donga diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Rajab niku istimewane malih napa?
Rajab niku istimewane malih adalah bulan kelahiran pertamanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, lah kok bulan kelahirannya pertama Kanjeng Nabi to, Mbak? Wong Kanjeng Nabi niku wiyosane laire kan ing bulan apa? Rabiul Awal. Itu lahir secara fisik. Tapi nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dipun ciptakne dening Gusti Allah, didadosaken dening Gusti Allah, dipun titipaken wonten ing rahimipun Ibu Siti Aminah ing malam 10 Rajab. Mangkane ning wulan Rajab, terutama malam setunggal Rajab niku akeh-akeh donga, ngancik 10 Rajab awal niku akeh-akeh oleh maca sholawat apa meneh malam 10 Rajab. Diciptakannya nurnya Kanjeng Nabi Muhammad dipun titipaken wonten ing rahimipun Ibu Siti Aminah. Sholawat ngegungaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho Kanjeng Nabi pemireng lho, Mbak. Dalam sebuah hadis hasan Kanjeng Nabi dawuhaken, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab salam dari semua umatku. Dadi menawi kula panjenengan sedaya keuluk salam dateng Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi mireng jawab sedaya salame umate. Alhamdulillah. Ojo males-males oleh maca selawat raketang sing cekak. Pamane selawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad niku sedina sewengi raketang ping 10. Lah kok saidik men lho Mbak, biasane 100 kok. Biasane ping 1000. Aku malah 10.000 Mbak. Jos. Halo. Niki perkawise mboten kok perkara jumlah. Ora kok perkara jumlahe. Tapi istiqomahnya, sebab istiqomah niku abot Besti. 10 rita tapi ajek istiqomah dilakoni saumur urip niki luwih apik, luwih utama tinimbangane le maca selawat ping 10.000 umpamane lho. Ping 10.000 ping 100.000 tapi le maca saumur urip ping pisan tok. Bar ki blas ora tau selawatan. Tadi luwih apik 10 tapi ajek syukur ditambahi. Ngapunten lho. Sholawat niku sing pikantuk barokahe mboten namung si fulan yang membaca sholawat. Tapi termasuk tiang sepuh sing maca sholawat niku pikantuk barokahe oleh maca sholawat. Sebab dalam sebuah hadis riwayat Bukhari dipun aturaken kados mekaten. Ada satu malaikat. Tugasé malaikat niki laporan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat niki saged mirengaken apa wae sing diomong makhluk sak donya, tapi fokusnya malaikat niki namung setunggal, mirengaken suarane wong sing maca selawat lajeng lapor datang Kanjeng Nabi. Anggene laporan kados mekaten, Kanjeng Nabi menika wonten fulan bin fulan mau selawat katur datang panjenengan, kula dijamin kalian Gusti Allah jawab selawat menika saben sak selawat kanthi walesan sedasa selawat. Jadi laporan datang Kanjeng Nabi kados mekaten. Oleh laporan datang Kanjeng Nabi disebut nih sing maca selawat seakan wali sing maca selawat fulan bin fulan. Tadi contoh kados ngaten nuwun sewu. Kanjeng Nabi menika Karisma Yogi Noviana. Umpamane sak gawe contoh jenengku dhewe wong kula mboten hafal asmane jenengan kok. Yo maaf. Asmanipun Pak Lurah kula nggih mboten pirsa ngapunten ingkang kathah Pak Lurah. Dadi sentak nggo contoh aku dhewe. Oh Bu Lurah. Oh mriki pimpinanipun Bu Lurah. Oh Bu Lurah. Loh. Bu Lurah napa Pak Lurah? Lho lah iya Pak Lurah. Pak Lurah. Dadi sing umpamane sing contoh jeneng kula dhewe. Kanjeng Nabi menika Karisma Yogi Noviana binti Tusiran Abrori, asmanipun bapak kula. Mau sholawat kunjuk dateng panjenengan. Loh, lah kok bapake tok sing disebut ibuke kok mboten lho. Sak paket Besti. Loh, senajan to sing disebutne namung bapake tok, iki ta wis sak paket. Rasa kuwatir, rasa cemburu. Wis sak paket kok. Anane bocah niku ora ya krana wong tuane lho.
Krana bapak ibune. Lah ibuke iki lho ngapunten lho, bapak nek kon nyandut dhewe ya ndak iso. Masa laki-laki hamil? Nggih, lho Mbak, mau nyatane media sosial ya enek lho Mbak, jelegerane lanang tapi iso meteng. Lho, kuwi ngono mergane wis ganti kelamin. Jelegerane ngono lanang tapi sik duwe rahim. Heeh. Wis operasi kuwi mau lho wis nglungsungi. Kaya ula. Lah nek bapak kan ngandhut dhewe mboten saged. Apa meneh ibu? Ibu-ibu nek renek sponsor apa ya dadi. Apa kuwi? Tadi senadyan disebutnya salah satunya, tapi ini sudah mencakup keduanya. Mboten sak kuwatir. Dadi tiyang sepuh kula panjenengan sedaya niki pikantuk kesaenanipun oleh mau sholawat. Makanya ayo semangat anggene mau sholawat. Dalu niki kula jak mau sholawat. Kersa nggih? Tapi sakderenge maca sholawat pisan oleh golek dana. Kula dianturi ale panitia bisikan cinta, Mbak pados dana. Kota Amal Mubeng kagem kegiatan syiar Islam, Mbak. Dhateng ngene desa mriki. Nggih. Pun kula jak sedekah jariah purun nggih. Purun nggih. Nggih, wong sedekah niku ibarate kaya dene wong mancing. Halo. Jenengan pirsa tiyang mancing, Bu? Pirsa, oh nek bapak-bapak paham tiyang mancing nggih, Pak. Ada bapak kuwi ngono betane kon mancing. Mancing niku sing ditokno cilik tapi entuke gede. Sedekah nggih ngaten, mana qasamalu min sedaqatin bayasat tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. As-shadaqatu litafil bala. Sedekah niku ngedohake saka sing jenenge bala. Belilah kesulitanmu itu dengan sedekah. Makanya dalu niki kula jak sedekah amal jariah wujud yang syukur datang nikmatipun Gusti. Datang nikmatipun Gusti Allah. Kula jenengan sedaya niki kali Gusti Allah diparingi nikmat ingkang kathah. Fasholli li rabbika wanhar. Maka dirikanlah sholat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Napa? Nggih fotokopi kula niku. Fotokopi kula nggih niku. Nggih hasil cetakan kula nggih niku. Mula lakonana salat krana Gustimu lan korbanu sira. Berkorban di sini nggih, berkorban biaya, tenaga dan juga pikiran. Termasuk sedekah amal jariah. Mula dalu niki mamane panjenengan kula jak sedekah jariah kersa nggih. Purun nggih. Mbak, lan nek kula niki sedekah umpamane mboten saged ndamel dhuwit ngoten pripun lho Mbak. Kula niki ya pengen tetulung Mbak. Kula ya pengen sedekah tapi ra duwe dhuwit. Kebiasaan bersedekah sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa senyum juga sedekah. Mesem kuwi wae ya sedekah. Kula niki senadyan rapati duit tapi kula ya pengen Mbak sedekah gawe duit ra ketang saithik angsal boleh. Angsal sedekah niku pangapunten. Sedekah niku dudu saikhlase lho pengumuman. Ini bahasa yang harus saya luruskan. Sedekah niku sesuai kepantasan, ora saikhlase. Sedekah kok saikhlase iki asline alibi bahasane wong cetil ya ngono kuwi. Sak pantese lho dipanteske. Lho umpamane pancene ora pati duwe. Lah Mbak, kula niku dingge mangan kadang golek-golek lho Mbak. Njek nek kotak amal mubeng ora nyemplungi kaya ora patut. Tapi kula niki isone wong saithik pantes. Pancene ora pati duwe, tapi krentek ati, tetep pengen sedekah, sadar diri. Senadyan to bondo kathah niku ora bakalan mati. Napa digawa mati nang isor lemak. Nggih, sing bunga ya sing nampani, sing urip niku. Nggih, sawah ombo mati ora digawa, omah gedhong mati ra digendong. Bojo ayu bejane sing nemu. Nggih.
Sadar diri ora ketang saiki kula sedekah Mbak kagem celengan kula benjang anggene sowan dateng kersane Gusti Allah. Inilah sejatinya orang yang kaya senajan to ketoke macake melarat ra ketok donyane tapi asline sugih atine. Amin Allahumma amin. Umpamane kok lambene mlenge rabang wedake kandel kedap lho kotak amal jangan keliling dulu lho mundur yen. Ngapunten wedake kandel lambene mlengen abang klambine yo apik kopiahe sarunge yo larang gelange yo gedhi-gedhi kalunge yo dawa motor mobil yo duwe omah yo gedhe. Lah ngono kotak amalmu bengok nyemplungi 2000 lah iki sugih kok nyemplungi 2000 rasa juweh sedekah ki sak ikhlase cetil asline. Wong kene yo ning model ngoten niku. Oh kathah wonge yo teko. Alhamdulillah. Duh, gelem teko ngaji iki berarti ana niatan memperbaiki diri. Dongakno mulai ngaji terus mari sapa muni matimu. Mati cetile. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Gusti Allah ngemutaken anak inda dzoni abdi bi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Ning ngene Gusti Allah ya didudingake to. Wis diparingi rezeki akeh. Kuwi ngono aja cetil. Aweh insyaallah karo Gusti Allah mangke digantos kanthi kenikmatan ingkang sae. Gusti Allah ki bakalan ngijoli rasa kuwatir. Umpamane orang ngijoli bondo wujuding duit, raja kroy, napa raja brana, tapi insyaallah Allah ngijoli kesaenan, urip ayem tentrem, keluargane sakinah mawaddah warahmah, putrane yo manut, sawahe ra dipangan wereng, bojone ora selingkuh. Ngono kuwi. Niku yo kenikmatan kok, nggih napa mboten? Nggih, pun kula jak sedekah jariah purun nggih. Nggih wis rasah ngenteni ikhlas kesuwen. Ora sak ikhlase. Sesuai kepantasan. Lah kula ya pengen nyumbang akeh lho, Mbak. Tapi jane yang butuhe ya sing akeh. Jane ati ya ora pati ikhlas. Ora apa-apa. Nek ngenteni ikhlas ki mulek bali. Lah piye kok ikhlas? Saiki mung 50.000 diunda-tunda tok piye? Ngutangi wong 100.000 wis nganaki ngono masamu nek awayahe tukaran atine pegel ngono ki iso diungkit neh kok. Ora ngelingi nek ra tak utangi sing nulungi awakmu sapa. Padahal ya wis disawur. Enek anakane bisa wis gak trimo. Modelan ngono ki ya eneng. Oh kathah. Oh ya Allah. Ikhlas niku angel lho ya gampang-gampang susah. Apa meneh zaman saiki kabeh cekelane HP, nulungi titine foto selfie. Jumat berkah foto selfie, update status. Ben ketok, Mbak. Angsal napa mboten? Angsal. Boleh. Sedekahmu engkau jelaskan baik Al-Baqarah 271. Kebaikanmu engkau jelaskan baik. Soalnya tumindak nang donya niku elek yo nyetrum, apik yo nyetrum. Padha nyetrumi mendingan nyetrumake kesaenan. Lho lah nek pamer kuwi ngono kan nek ganjarane lho Mbak. Umpamane ora ana ganjarane tidak ada kebaikan itu yang sia-sia. Saka wong sing disenengake atine keluar ucapan doa yang baik. Donga sing apik insyaallah diijabah kalian Gusti Allah. Insyaallah tetap manfaat. Amin Allahumma amin. Pun kula jak sedekah amal jariah nggih. Nggih, dagangan kene wong sugih-sugih kabeh kok insyaallah. Insyaallah sugih donyane muga-muga tekan akhirate tekan swargane. Allahumma amin. Yo nek iso raketan niku minimal nek iso 5.000, 10.000 kan wis jos. Iso biru-biru syukur abang-abang lho yo luwih mening. Nggih. Pun siap? Sampun siap? Didudut duwite dicungne ben nang dhuwur ben ketok sing ora nggawa sapa. Saya minta panitia satu naik ke panggung nggih. Setunggal minggat teng panggung. Sing ngejak senen dhuwur iki berarti sing nyemplungi pertama ya senen dhuwur. Ngejak ki ya sing nyemplungi ya sing ngejak ya. Niki katuran tidak teng panggung. Tapi ngapunten aku nek kok nyemplungi dhewe aku ndak mau. Pak Lurah. Pak
Nggih, yo golek kanca no. Pak Lurah, Pak Pamong, saking MBC nggih. Pareng rawuh nggih. Katuran tindak teng panggung monggo. Nggih Bu Lurah napa nggih rawuh katuran monggo tindak teng panggung nyontoni kalih kula. Nggih sengkata Pak Lurah. Alhamdulillah. Atur nuwun sewu. Niku dipun bikak mawon. Nggih, dipun buka mawon. Nah, anu kotak amal lintune ngapunten dibuka mawon. Nggih, sing rawuh kathah mengene nek bolongane cilik mlebokne kangelan mengene. Kan mengene ombo kan penak mengene langsung blung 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 blung. Nah, cepet cepet nah, masuk kula. Nggih, ngapunten ingkang kathah. Monggo katuran Pak Lurah. Niki Pak Posek, Pak Dan Ramil rawuh mboten menika? Nggih. Nggih. Buluran jetis katuran tindak teng panggung. Niki ya sugih jetis sak mangga. Matur suwun ingkang kathah Pak Lurah Ibu, matur nuwun ingkang kathah. Masyaallah, mugi-mugi barokah, tansah amanah, sihat jasmaniah rohaniah, dadosaken desa pundi mriki dagangan ayam tentrem lantan sabungah amin Allahumma amin. Monggo Bu Lurah nggih Bu Lurah ya ketok irang gawa dadi kula monggo mboten napa-napa monggo ala iki cilik nggek-nggekne wong karisma nggek-nggekne sing sepuh ngapunten ingkang kathah Ibu. Amin wa fiki barakallah matur suwun ingkang kathah. Wa fiki barakallah. Monggo sampun napa badhe dateng mriki gentosi kula Ibu. Matur nuwun ingkang kathah. Niki sing wingking mboten pisan menawa dereng disangoni Mbak. Oh ya wis. Oh dereng cair. Heeh. Sabar ya Le. Ampun monggo katur aja matur nuwun ingkang kathah. Monggo petugas cari dana lainnya langsung berpencar nggih. Mengki panjenengan pun niat nyemplungi nek keliwatan kotak amal petugasnya dipanggil ya sayang. Mbak aku orang nyemplungi ngono aja malah alhamdulillah keliwatan utuh duitnya kena nggo tuku bakso. Nggih, petugasnya cari dana ngapunten nggih. Mungkin nek enten sing dereng nyemplungi ditunggoni nganti sak metune duit. Penteleng ngono syukur-syukur. Oh niki kali selawatan nggih, selawat nariyah muga-muga kali Gusti Allah dipun paringi kesainan dunia akhirat, dibukake dalan rezeki kang barokah. Amin Allahumma amin. Yen iringanipun kanca-kanca saking Al Hilal. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngantos dugi wingking mriku mugi-mugi ingkang kersa sedekah jariyah dalu menika kali Gusti Allah dipun ijabahi sedaya hajat saenipun. Amin Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, dalu menika kula panjenengan sedaya sesarengan menyambut Isra lan Mi'raj. Isra menika perjalanan darat, Mi'raj niku munggah tengene langit. Nek boten klentu Isra Mi'raj sampun atus kelaturaken nggih datengene dagangan mriki kemutan. Halo. Kemutan boten belas Mbak lali. Isra Mi'raj menika dipun wastani wulan Rajab perkara loro sing mustajab nggih menika Isra lan Mi'raj. Isra Mi'raj menika perjalananipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun memenuhi undangan saking ngersanipun Gusti Allah. Isra niku perjalanan darat, Mi'raj niku munggah tengene langit. Isra menika perjalananipun Kanjeng Nabi mulai dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, Palestina. Jarak tempuhnya kurang lebih 1200 km. Munggah tengene langit sapitu niki Mi'raj. Lajeng dhateng Sidratul Muntaha ngantos dhateng ngene Mustawa. Dipun lampahi dening Kanjeng Nabi hanya dalam waktu 1 malam saja, secepat kilat. Mangkane linuriyahu min ayatina, ini sebagian kecil dari yang namanya kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Niki
cara dinalar gawe akale menungso ngaten ya ae dhewe niki ora gaduk nggih mboten. Munggah tengene langit sapitu terus dateng Sidratul Muntaha ngantos dateng ngene mustawa balik neh ning ngene donya niku nek mung setengah wengi tok ya ora mungkin lho Mbak. Mangkane Kanjeng Nabi kok saged nglampahi sebab boten Kanjeng Nabi niki melampah piyambak tapi dilakokno kalian Gusti Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi subhanalladzi asra yang telah memperjalankan bi 'abdihi hambanya. Panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi niku sing nglakokno Gusti Allah, boten melampah piyambak. Cara ibarate ngoten wayange Kanjeng Nabi dalange Gusti Allah. Jadi Kanjeng Nabi niku namung manut tok dilakokno kalian Gusti Allah. Ibarate kaya dene HP niki lho. HP niki nek kon mlaku dhewe ngoten mboten saged. Tapi mergo digawa wirawiri karo sing duwe, mbok teko ndi wae ya iso teko. Leres apa mboten? Sematen ugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, Isra lan Mi'raj ini adalah undangan khusus. Undangan khusus Gusti Allah datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Undangan khusus wujudipun Kanjeng Nabi diakoni kali Gusti Allah sebagai hambanya. Makanya bi'abdi, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Kenapa kok boten dipun sebut subhanalladzi asra Muhammad, Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Tapi kenapa kok subhanalladzi asra bi'abdihi, hambanya. Niki Kanjeng Nabi diakoni kalian Gusti Allah secara sah dadi hambane Gusti Allah. Ora mung sekedar ngaku-ngaku tok. Nek ngaku-ngakui kabeh iso. Tapi sing ngabot niku sing larang regane niku nalikane diakoni. Ae dhewe niki ngaku umate Kanjeng Nabi. Iya nek diakoni, lah nek ora medeni. Dhewe ngaku hambane Gusti Allah, pengen mlebu swargane Gusti Allah. Tapi pangapunten zaman sakniki akeh sing polahe malah adoh saka kriteriane hambane Gusti Allah. Ngono kok pengen njaluk diakoni. Paringi susah sithik ngono ora gelem, mbuh. Diparingi coba sethithik wis ngeluhe ra karu-karuan, nggih napa mboten? Padahal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kalian Gusti Allah diundang Isra Mi'raj, diakoni sah sebagai hambanya itu setelah mengalami berbagai macam ujian. Kanjeng Nabi niku pangapunten lho. Nalikane Isra Mi'raj ketika tahun 620 Masehi, ketika di tahun 619 Masehi itu menjadi tahun kesedihan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku ditinggal oleh dua orang yang tercinta, ditinggal oleh kedua orang yang paling dicintai dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten ditinggal kalian ramanipun, boten ditinggal sedo kalian ibunipun, boten ditinggal sedo napa niku Sayyidina Abdul Muthalib kakekipun, boten. Tapi ketika di tahun 619 Masehi niku Kanjeng Nabi ditinggal dua orang yang tercinta, pembela garda terdepannya Kanjeng Nabi nggih menika Sayyidina Abu Thalib, pamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selang beberapa bulan, bahkan ada riwayat yang mengatakan hanya selang 3 hari, Kanjeng Nabi dipun tinggal oleh istri pertama beliau, istri yang tercinta nggih menika Ibu Siti Khadijah. Ini tahun kesedihan kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Mekah niku dateng ngene Kanjeng Nabi perlawanannya semakin luar biasa. Cara cacian, hinaan niku malah tambah terang-terangan. Karena apa? Yang menjadi pembela beliau, garda terdepannya beliau, Sayyidina Abu Thalib, pamanipun Kanjeng Nabi niku sampun sedo.
Iki Kanjeng Nabi sedih ra karu-karuan. Akhire Kanjeng Nabi niki rencana dateng ngene Taif. Dateng ngene Taif niki niatane Kanjeng Nabi pengen syiar Islam. Siapa tahu wong sedulurku kuwi ngono akeh saka kaum Bani Saqif tengene Taif. Sapa ngerti akeh keluargaku akeh pamanku, aku leh syiar nang kono engko ditampani luwih apik. Lehku syiar nyebarno agama Islam kuwi luwih tenang. Kanjeng Nabi menika didampingi kalian sahabatipun ingkang paring asma Zaid bin Harisah. Tindak wonten ing Taif. Tapi ternyata dateng ngene kota Taif oleh kaum Bani Saqif itu perlawanannya dateng ngene Kanjeng Nabi penolakannya lebih dahsyat timbangane wong Mekah. Menawi wong Mekah niku caciannya datang Kanjeng Nabi hanya lidahe ilate tok sing pedes. Tapi dateng ngene Taif Kanjeng Nabi niku dicaci dihina bukan hanya lidah tapi termasuk dilempari batu dan juga kotoran. Kanjeng Nabi niki sampai badannya berdarah-darah. Niku dateng ngene Taif. Padahal Kanjeng Nabi niku pun didangdangi kalian Zaid bin Harisah. Pun dilindungi kalian Zaid bin Harisah. Tapi mergo wong Taif niku oleh ngelempari batu kotoran membabi buta, badane Kanjeng Nabi niki nggih mboten luput. Tatu-tatu darah niki bercucuran. Bahkan darahnya Kanjeng Nabi sampai menetes ke bumi. Mula mergo darah Kanjeng Nabi menetes ke bumi niki ndadosaken para malaikat menika marah, termasuk malaikat Jibril menika izin datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ningali badane Kanjeng Nabi berdarah-darah, Jibril niki izin datang Kanjeng Nabi untuk mengangkat bukit Taif akan ditimpakan untuk menghancurkan masyarakat Saqif, untuk menghancurkan kota Taif. Taif niku sugih ra karu-karuan. Mumpun maju Taif niku. Tapi inilah indahnya akhlaknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun pun dihina wis dicaci, dilarani kaya napa kemawon. Jibril niki dilarang untuk menghancurkan kaum napa Saqif. Dilarang kalian Kanjeng Nabi untuk Taif ini dihancurkan. Apunten, jangan kau hancurkan. Jaga amarahmu. Karena suatu saat di Taif ini akan terlahir seorang ulama besar. Nggih menika Ibnu Abbas. Nah, Kanjeng Nabi niku nalikane berdarah-darah ngoten. Niku Kanjeng Nabi istirahat leren dateng ngene pohon kurma. Kanjeng Nabi niku berdarah-darah kesel ngaten dipun puruki ditulung kalian seorang budak namanya Adas. Seorang budak namanya Adas. Lah panggenanipun Kanjeng Nabi anggenipun istirahat menika sekarang diabadikan dados masjid namanya Masjid Kuk. Masjid Kuk. Nggih niku tengene kota Taif. Muga-muga kula panjenengan sedaya kalian Gusti Allah niki diparingi kesempatan saged tindak haji utawa umroh sekalian bertandang ke kota Taif. Jadi napa napak tilas perjuanganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taif niku berbukit-bukit. Jadi bukitnya niku dhuwur-dhuwur ngaten, curam. Lah, Kanjeng Nabi niku ngapunten ini luar biasa. Kanjeng Nabi niku nalikane istirahat kala wau, ada batu besar. Watu niki gedine ra karu-karuan. Watu niki mboten namung sak salon niki mboten. Cara watu no gedine dalem. Oh, kirang ageng malih. Watu niku isa uga cara gedine wonten gedine sak mobil bisa jadi lebih. Tapi niki Kanjeng Nabi teng ngandhape. Watu niki ceblok saking dhuwur dari bukit atas ceblok glundung ngaten badhe menimpa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang saitik batu niki menimpa
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki kalian Gusti Allah lantaran malaikat Jibril Kanjeng Nabi niki ditulungi. Watu niki ora sida ceblok sebabnya napa? Watu gede niki dialang-alangi kalian watu cilik. Dialang-alangi niku nek napa nggih? Ya dialang-alangi. Diganjel. Watu gedine sak omah niku namung diganjel kalian watu alite niku nggih sak menten ngeten niki. Sekitar bola coro bal-balan niku sak ngisori. Sik gedhi bola bal-balan. Pasti rada gedhe saidik. Watu gedene kaya ngono niku lho, ora sida ceblok, mergane diganjeli kali watu alit niku wau. Ini bukti sejarah. Dateng kene Taif. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perjuangannya dateng kene Taif niku luar biasa. Makanya Kanjeng Nabi setiap kali peperangan niku Kanjeng Nabi walaupun berdarah-darah niku getih Kanjeng Nabi dipun tampani piyambak kali astane Kanjeng Nabi. Kenapa? Kanjeng Nabi kok sampai nadai getih piyambak malah diserni tengene pakaiane Kanjeng Nabi tidak dijatuhkan ke bumi. Sebab Kanjeng Nabi ajrih. Status darahnya Kanjeng Nabi akan menurunkan azabnya Allah Subhanahu wa taala. Termasuk nalikane perang Uhud. Berdarah-darah Kanjeng Nabi niki sampai giginya Kanjeng Nabi niku tanggal. Tapi darah niki bercucuran panggat tetap ditampani kali Kanjeng Nabi. Diserni teng pakaiane. Para sahabat bingung Kanjeng Nabi, kenapa tidak kau jatuhkan saja darahmu ke bumi kok dadak ditampanin mawon apa to Kanjeng Nabi? Diceblokaken dipendawakan mawon Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jawab, karena setetes darahku akan mendatangkan azabnya Allah. Jatuhkan saja darahmu ya Rasulullah dan minta kepada Allah untuk menghancurkan seluruh musuh kita. Napa jawab Kanjeng Nabi? Aku diutus oleh Allah untuk menebarkan cinta dan kasih sayang, bukan untuk melaknat sesama manusia. Ini indahnya akhlak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uswatun hasanah. Mane kula jenengan sedaya urip ning alam donya godane pirang-pirang pengin entuk swargane Gusti Allah. Kuncine nggih menika manuta gondelan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran datang para ulama lan para kiai. Ini perjuangannya Kanjeng Nabi saderenge Isra Mi'raj. Ning mergo Kanjeng Nabi niku sabar, ikhlas, mau dihina, difitnah, dicaci. Itfa billati ahsan, menolak kejahatan itu dengan kebaikan. Kanjeng Nabi sabar. Mangkane kalian Gusti Allah, Kanjeng Nabi diparingi undangan khusus. Peristiwa Isra Mi'raj diakoni sah sebagai hambanya Gusti Allah. Lah hikmah Isra Mi'raj niku napa to? Kanjeng Nabi niku pangapunten. Tindak Isra Mi'raj perjalanan diundang kali Gusti Allah niku tumpakane buruk. Padahal Mekah Palestina jarak tempuhe 1200 km. Zaman semanten mobil pesawat dereng wonten. Kendaraan wontene namung keledai, jaran, unta. Cara wong rumiyin niku melakukan perjalanan untuk berdagang Mekah teng Palestina butuh waktu kurang luwih 30 dina utawa sesasi wutuh. Lah niki Kanjeng Nabi lah kok sewengi tok niku lho. Wis teko munggah nang ngone langit ngantek medhun nang ngone donya kok iso? Sebabe kalian Gusti Allah Kanjeng Nabi ditumpakne buruk. Buruk niku saka tembung albarku, kilat cahaya. Buruk niku tumpakan saka swarga. Kilat cahaya, kalau rumusnya percepatan cahaya per 1 detik sama dengan 300.000 kilometer. Menawi Mekah Palestina jarak tempuhnya hanya 1200 km, berarti Kanjeng Nabi numpak buruk niku hanya butuh waktu 1/200 detik saja. Ngoten. Cepet. Kedep wae ora sampe melek wis teko nggon. Linuriyahu min ayati tina. Sebagian kecil dari kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sowan dhateng ngersanipun Gusti. Dhateng ngersanipun Gusti Allah. Saderenge Kanjeng Nabi sowan dhateng Gusti Allah niku ing Masjidil Aqsa dioperasi kalian malaikat Jibril. Lah kok dioperasi to Mbak nggih?
dibuka dadane, didalaken atine, disuceni kanthi toya Zam-zam. Tapi Kanjeng Nabi niku dioperasi malaikat Jibril mboten pisan tok niku. Kanjeng Nabi niku nalikane yuswa sekawan tahun sampun natos dipun operasi kalian malaikat Jibril. Didalaken atinipun dipendet kayak segumpal darah kecil dari hatinya, karena ini adalah bisa jadi gumpalan kecil ini adalah darah saking iblis, dipendet kalian malaikat Jibril disuceni kanthi toya Zam-zam. Dipun ambali malih anggene ngoperasi Kanjeng Nabi nalikane Mi'raj napa nalikane Isra dhateng ngene Masjidil Aqsa saderenge Mi'raj sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah. Ini indahnya nalikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepanggih kalian Gusti Allah, ada percakapan yang indah. Percakapan menika diabadikan nalikane tasyahud akhir. Halo. Tasyahud akhir apal nggih? Halo. Tahiyat, halo. Tahiyat kuwi lho maksudnya aku. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Lu tasyahud akhir. Lho, ngapunten lho jenengan tasyahud akhir kok ora apal iki terus piye? Padahal syarat sahih salat ya salah sawijine ya tasyahud akhir iki lho. Ngapunten. Bacaan salat sing wajib ini salah satunya adalah tasyahud akhir. Bacaan salat itu sing wajib ngono 5 lho pengumuman. Halo. Pertama napa? Pertama takbiratul ihram. Ini sing wajib, lo ngomong sing wajib. Sing wajib mung 5 tok. Pertama takbiratul ihram, Allahu Akbar. Sing kepindo Al-Fatihah. Yo kabirawu to, Mbak. Kabirawu sunah, ora apal ora apa-apa. Ora apal kok. Umpamane ora apal, nek apal ya wacanen. Maksudnya aku begitu, Besti. Aku ki ngomong umpamane ora apal, tapi sing wajib ki ya mung 5 tok. Siji nggih menika takbiratul ihram, sing nomor kalih nggih menika Al-Fatihah, sing nomor 3 tasyahud akhir, sing nomor 4 sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing nomor gangsal salam sebagai penutup. 5 tok sing wajib diwaca. Apale mung 5 tok salate wis sah pengumuman. Nanti umpamane ora apa surat-surat pendek ngono ya wis rasa kuwatir. Ngenteni apa surat-surat pendek Mbak aku ora apal-apale Mbak apa terus arep ora salat. Allahu Akbar bar Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nganti waladhdallin. Amin. Allahu Akbar meneng. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Liyane ora nek sing apal blas wae. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin nganti waladhdallin. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wis Rabbi filli warhamni wajburni ora apal, Mbak. Ya wis. Rasa geger nganti teko tahiyat akhir. Ini percakapan indah. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Niki percakapanipun Kanjeng Nabi kalian Gusti Allah. Segala ucapan penghormatan, rahmat, kebaikan semuanya adalah milik Allah. Niki Kanjeng Nabi matur ngaten dateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng secara khusus Gusti Allah jawab napa ingkang dados aturi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa jawabane Gusti Allah? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Keselamatan, rahmat, keberkahan Allah semoga terlimpah kepadamu wahai Nabi Muhammad. Loh, khusus Kanjeng napa niku Gusti Allah diului salam kalian Allah Subhanahu wa taala. Tapi ngapunten, Kanjeng Nabi itu ya, akhlaknya indah. Dadi keberkahan, keselamatan, rahmatnya Allah niku ora dipek dhewe. Ya Allah Gusti, berkah panjenengan, selamat panjenengan. Mboten namung kagem kula piyambak Gusti.
Kula kepengin nggih kagem pengikut kula, kagem umat kula ya Allah. Mula Kanjeng Nabi anggene jawab assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Loh, keselamatan terlimpah di atas kami dan seluruh hamba Allah ingkang soleh. Makhluk sadonya sing taat dhateng ngersanipun Gusti Allah, umate Kanjeng Nabi. Ini loh cintanya Kanjeng Nabi datang umatipun, orang ninggal babar belas ngadep ning ngene Gusti Allah, panggah tetep sing dieling umate. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sing kepapat napa? Sholawat dateng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Gawe sayyidina monggo, orang gawe sayyidina ya terserah. Langsung ditutup salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lah kan kurang, Mbak. Ama barokane kok ora diwaca, Mbak. Ora apal isane ya mau kuwi tok. Bar selawat ning Kanjeng Nabi langsung ditutup salam. Sah salatnya. Tapi ngapunten, senajan to sing diwaca niku wajibe mung 5 tok, jenengan apa sing sunah ya disempurnakan to ya diwaca. Aja pes sing 5 tok diwaca sah salate ya mung 5 tok iki sing diwaca ben cepet bar. Jangan lho Besti, jangan. Ayo dhewe iki saka Gusti Allah diparingi nikmat sing turah-turah ingkang kathah. Nggih napa mboten? Disyukuri salah sawijining salat ingkang sae sing Nina. Sholat itu adalah hubungan puncak antara makhluk datang Gusti Allah. Sholat itu istimewa. Jadi ngapunten oleh Kanjeng Nabi oleh Isra Mi'raj nggih menika sholat. Jadi nalikane Kanjeng Nabi kepanggih kalian Gusti Allah, ada percakapan yang mesra kados kala wau. Lajeng Kanjeng Nabi niki ditari kali Gusti Allah. Kanjeng Nabi, "Yuh Muhammad, mumpung ketemu karo aku Muhammad, nyuwuna apa wae sing dadi penjalukmu bakal tak turuti ya Muhammad." Dijawab kali Kanjeng Nabi, "Kula mboten nyuwun napa-napa ya Allah. Kula kepanggih panjenengan mawon sampun bunga, kula pun seneng, kula sampun marem." Loh, nyuwuna lho Muhammad, menawi kados mekaten Gusti, kula mboten nyuwun napa-napa, namung kula nyuwun setunggal kemawon kagem umat kula. Njaluk apa Muhammad? Kula namung nyuwun sedaya umat kula benjang saged mlebet swarga panjenengan. Amin Allahumma. Tapi syaratnya siji lho Muhammad. Syaratnya napa lho Gusti? Syaratnya yaiku umatmu umure endek-endek, wonge cilik-cilik. Sing kepindho gelem salat. Lho, Gusti, lah kok umat kula niku tiyange ndendek, wonge kok cilik-cilik. Panjenengan mboten tresno napa dateng ngene umat kula ya Allah? Ora ngono lho Muhammad. Donya ki nggon-nggonane godho. Wa mal hayatud dunya illa matalul ghurur. Dunia itu kesenangan yang memperdayakan. Menungso kuwi ngono wateke ya kaya ngono kae. Atine sethithik ana tinggalane iblis, serakae ora umum. Nek diparingi coba susah sithik nek gampangan ngeluh, tapi cita-citane pengen selamat tekan ning akhirat, pengen mlebu swarga. Lah kok penak men. Ya rada jual mahal titik. Pengen penak kuwi ngono ya ana ujiane. Donya kuwi ngono akeh ujian lho Muhammad. Donya ki godane pirang-pirang. Justru umatmu tak gawe umure ora dawa. Kuwi perlune ben ra kakean leng lakoni dosa ana donya, ben ndang cepet ngrasakne swarga. Allahumma amin. Mangane muga-muga sing matine cepet husnul khotimah. Lah tangga kula niku tukang maksiat matine ya cepet lho, Mbak. Ini berarti tiyang sae emboh aku ora roh. Loh, akhir kehidupan seseorang itu kita nggak ada yang tahu rahasiane Gusti. Rahasiane Gusti Allah. Lah, terus Muhammad yang pengen mlebu swargaku, kuwi syarate kuncine gelem wong lakoni salat. Mangkane kula jenengan sedaya iki dadi apa wae aja sampai ora salat. Salat itu penting, kewajiban. Awwalu ma yuhasabu bihi 'abdu yaumal qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Kuncine swarga. As-salatu imaduddin, as-salatu miftahul kulli khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Ngaku ning Islam kok ndak salat itu namanya orang sombong, pengumuman.
Kanjeng Nabi wae kena swarga wae salat kok. Ayo dhewe iki ngaku umat pengen swarga kok ora gelem salat. Iki jenenge ra ya wong sombong. Ayo dhewe niki butuh Gusti Allah. Ngapunten, ayo dhewe lair uripno donya niki sing maringi ya Gusti Allah, dadi penak iki sing maringi penak ya Gusti Allah. Sawaya-waya kondur nggih wangsule dateng Gusti Allah. Ora ana Gusti Allah ya ora ana awake dhewe. Sing maringi kula panjenengan sedaya kenikmatan niku Gusti Allah. Maka hubungan yang pertama kali harus dibangun dan diperbaiki adalah hubungan kali Gusti Allah. Dawuhipun Al-Mafullah Romoyai Thaifur Mawardi Purworejo Jawa Tengah. Dawuhipun kados mekaten, awake dhewe iki urip masalahe abot kaya apa, golek rezeki kok sele, rumah tangga kita iku hawane panas wae. Niku sing nomor 1 sing kudu didandani adalah salatnya, hubungan kali Gusti Allah. Sadurunge hubungan karo liyane. Soale hubungan karo Gusti Allah niku penting lho pengumuman. Dhewe lahir cenger ki ya krana Gusti Allah. Begitu ana ngalam donya yang kita dengan pertama kali nggih menika asmane Gusti Allah. Diadani karo bapake dikomati nggih lho napa mboten? Kuping tengen diadani, kuping kiwa dikomati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jenengan nek putrane lair nggih diadani nggih dikomati. Nggih. Senadyan niki mboten wajib. Tapi enten male tambahan amalan saking panjenenganipun Romo Yai Husain Ilyas. Sakliyane kuping tengen diadani, kuping kiwa dikomati niku ditambahi teng bun-bunane jenengan waosaken surat Al-Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu dan seterusnya itu. Niku jenengan sebule ning ngene bun-bunane fadilai muga-muga kemputra terjaga mboten napa niku nglampahi zina. Amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin. Dadi hubungan pertama sing dibangun niku hubungan kalian Gusti Allah. Dadi cara ngapunten lho nuwun sewu wae dhewe iki nek mikir donya ngono ya ora ana enteke lho pengumuman. Tapi kudu eling donya niki ana sing duwe. Kita ini hanya sekedar hak pakai. Rumusnya kados ngeten, Ibu, jenengan kira-kira umpamane badhe nyekel pitik ngoten dicekel babone napa anake? Anake napa babone? Kenapa kok babone? Ngomong babone gedhi ngono, daginge kandel dadi cara dipangan wareg ngono. Kenapa kok babone? Oh nggih, sebab nek dicekel babone niku mengke anake ketut, tapi nek sing dicekel anake babone radung ya Allah. Mangane kula jenengan sedaya nggih ngaten. Kula jenengan sedaya niki yen kepengin donyane digawe seneng kalih Gusti Allah, niki ayo gawe seneng dhisik sing duwe donya. Sinten sing gadah donya? Gusti Allah. Donyane bakalan ketut. Tapi nek mung fokus donya tok, malah mengabaikan sing dadi aturane sing duwe donya, malah ninggalake nerak aturane sing duwe donya. Bahaya. Donya entuk tapi gak barokah. Mangkana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harfi wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat, maka dia akan mendapatkan keuntungan itu. Pengen seneng ning ngene akhirate. No donya ngenten, pokoknya nomor 1 ibadah. Salat ya belajar tepat waktu, golek rezeki ya sesuai aturane Gusti Allah. Entuk rezeki ya dimanfaatake sesuai aturane Gusti Allah. Badan iki ya dimanfaatake sesuai aturane Gusti Allah. Yen gawe seneng Gusti Allah, kula bakal digawe seneng kali Gusti Allah. Umpamane nang donya nista rapati keluwihan donya, tapi nang akhirat bakal mulya entuk swarga. Allahumma. Tapi barang siapa mengharapkan keuntungan cukup di dunia saja, fokus donya tak nyambut gawe belas ra salat, pengen cepet sugih direwangi medhit.
kon ngetokne jariah ngono umpamane zakat angel ra karu-karuan. Cita-citane kok masa tua tinggal menikmati. Lah ternyata umure ra tekan tuwek. Ya Allah. Kadung ra salat cetil. Mati sisan. Apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Maka dia mendapatkan kenikmatan cukup di dunia saja, di akhirat ora ento apa lho. Orang munafik dhewe iki butuh donya. Sapa sing ora butuh donya? Ora duwe donya ya mumet tok piye. Ora duwe donya ya bingung. Wong duwe donya ya bingung. Apa meneh tambah ra duwe donya. Namun kula dewa koma budal jam 8:30 tekan nggon. Kene ra gawe donya apa ya iso teko nggon. Wong mobil ki ya donya. Ngadeg teng mriki lho kula niki jenengan sawang nek gak gawe donya ya ndak patut blas. Wong klambi ki ya donya. Apa iki ya donya. Pengen tindak haji umroh gak duwe donya, bingung mau duit ki ya donya. Ben cepet teko nggon numpak pesawat. Pesawat ki ya donya. Dewi niku butuh donya. Bahkan sholat itu loh, kita ini menggunakan dunia wong pakaian ki ya donya, tapi golek kanthi cara sing halal. Ojo ninggal kewajiban. Apa maneh pangapunten yen wis sregep nyambut gawe ojo ninggal ibadah. Sluku sikil bathok niku sirah. Bathoke elae lo wiridan eling dateng Gusti Allah. Lu menungso pancene wajibe usaha. Wong Kanjeng Nabi mawon ngemutaken i'mal lidunya ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya urip selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakal mati. Nyambut gawe niku ya penting. Wong niku nek pengen mulya ya kudu gelem ngoyo, tapi aja ngoyo wara. Zaman saiki wong ngoyo wara piye to? Ya Allah, donya tok malah senengane nerak aturan sing duwe donya wal-wal gedual. Ora peduli haram halal, mbuh sepatu mbuh sandal, mbuh plastik mbuh terpal, mbuh guling mbuh bantal, mbuh kodhok mbuh mbuh watu mbuh aspal. Pokoke ra konangan kolu diun. Alhamdulillah. Serakah zaman saniki menghalalkan berbagai macam cara. Ora peduli orang lain menjadi korban. Contoh ngapunten Sumatera barat utara banjir ra banyu tok, glondrongan kayu. Ora pola wong serakah ngono kuwi. Nggih napa mboten? Ya Allah, coba kawan dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa bapak ibunya telah lama mati ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ya Allah, ya Allah. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita. Tapi ya menungsane niku yen dikandani perkara becik ngono angele ra karu-karuan. Jak apik ra umum angele. Leres mboten? Jak ngaji ayo yo pengajian lah ngantuk. Kesel. Menane ngomah delok YouTube ya padha ae.
nang teko nggon paling ya nek jajane. Ya Allah, ya Allah, tapi nek jak hiburan mbok sewengi utuh to ya betah. Ngaji plek ngene iki semangat tapi meripat ngangel meleke ngap-angop. Nggih, oh tapi nek hiburan mbok ora cepak ya apa-apa to eleh-eleh ya pangga melek biar. Lho, nggih mboten. Khufatil jannatu bimakari wa khufatin nar bisyahwati. Swarga niku panggonan barang sing ora disenengi, neraka niku panggonane syahwat. Barang mungkar masian pancene donya niku nggonane godho. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya kanggo nguji imane menungso. Ya Allah, ya Allah, jak apik no angele ra karo-karan. Ayo Kang wis tuwek ndang tobat juweh koyo kiai. Dosa tak tanggung-tanggung dhewe kok kono sing cerewet. Orang kuwi ya mung elek-elek, lek mendem ya dilereni, mbok aja omben. Nah itu Kang, kan wis tuwek Kang, Kang glepar nang ngene dalan. Lah, sing ngotong-ngotong kuwi lho Kang, males. Ngono malah maido genti lho kowe iki yo kleru. Lah kleru piye? Aku iki ngono malah nglakoni dawuh kiai. Urip nang donya jare mampir ngombe, makane aku omben. Ora pon. Lho engkang kowe mengelele to. Wae dhewe iki mungko mlebu kubur tiwas disiksa njaluk ngapura ya wis ora iso. Kaya tau mati. Ngono piye? Canom-nome ya dilelekne, angele ra karo-karo. Iki canom-nome iki lanang wedok. Aja senengane mojok ning peteng-petengan ditenono setan iki akeh lho. Awas lho nek meteng malah nantang kok piye. Meteng ya ben, weteng-wetengku kok kono sing cerewet. Lho iki. Menungso jaman saniki nglakoni dosa iki ndak isin blas kok. Ndak krasa gek sandang tobat ngono gak pamer jaman saniki. Nggih mboten? Pamer iki ora ning gone tangga, media sosial pengumuman za Allah. Pameri media sosial ora tangga tok sing sak donya diaturi perso. Makane ramaido musibah bencana terjadi di mana? Terjadi di mana-mana. Ya Allah, dhisik dadi bocah wedok jual mahal. Nan cedeki wong lanang ngono malu. Isin metu kok ngomah wae ya. Isin duweni bojo ngono ya setia. Cuma iso langsung nyantel ini juga. Sayangku cuma sayangku di dunia. Ya Allah, apal kabeh. Ngono kuwi jaman dhisik, cintaku hanya milikmu. Rinduku hanya untukmu. Ngepret gitu. Rapet tok sedelo nek jaman dhisik bingunge ra umum nggih napa mboten? Makan wae sepiring berdua. Bojo arep kerja ngono diderekno. Hati-hati nggih sayang. Mengke nek pun bakdo enggal kondur. Berangkatlah sayang, hati-hati. Doaku sertakan, mohon kepada Tuhan, semoga tiada arang merintang, macam-macam godaannya syaitan. Restu cintaku untukmu, oh pujaan. Dhisik saiki mu bojo ra mulai-mulai ora digoleki piye. Jaremu cinta to Bu ya bojomu ora mulai ala bene reling omah ya balik karepe dhewe. Lah rek ora wedi mamane bojomu ki kecantol wong wedok liya. Sapa sing doyan? Malah ngono ki piye? Wong duwit ora gablek lah iki. Jarene dhisik yang penting dirimu walaupun gak memiliki apapun. Nah, jarene ngono. Oh. Biyen.
Jarene dhisik ngono kuwi. Lah iya, ora duweno dhuwit ritak Mas, pokoke aku denganmu. Abang-abang semut Mas, pejah gesang pokok kula tumut. Jare ngono. Bareng saiki dielekno, lha ora wedi bojomu kecantol karo wedok liya. Sapa sing doyan? Wong setan ora doyan demit lan dulit. Wong dhuwit ora grablak. Lah ya Allah, zaman saiki ngono kuwi. Dhisik gayane manten anyar sepiring berdua. Makan dulang-dulangan. Bareng saiki ora tahu jak mangan kok berdua ngono. Halah-halah Mbak ra wareg ngono piye jan. Saiki mu gak tahu makan sepiring berdua, alasannya nyapa gak wareg Mbak. Wong wedok ki kudu bakoh. Penggaweane akeh, ketoke mau nang omah tok. Ya Allah, ya Allah, gelem dulang nalikane bojo lara. Ngono galake ra umum kok nyengkakne mati. Kita mari ora manut. Ha, ngono. Rasa golek sing renek. Ya Allah. Garwane jenengan ki ngoten niku, Pak. Cenggih lho. Zaman dhisik kuwi ngono ya Allah, wong wedon niku anteng larang regane pakaian wae sae nggih mboten. Zaman saiki ugal-ugalan. Sing dadi pasangan saiki ra trimo sing single, bojone wong barang dirah zaman saiki. Sito, keplokmu mencurigakan to yo. Sampeyan apa korbane wae? Ya Allah, ya Allah, gandeng bojone wong liya lho jaman saiki pamere ra umum. Lagune gak terima pacarku memang dekat 5 langkah dari rumah, tak perlu kirim surat, SMS juga gak usah. Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu malam buatku melayang. Makanya terus LKMD lamarannya keri metenge. Ku hamil duluan sudah 3 bulan. Sing lanang roh gak gelem tanggung jawab malah minggat kemana ku harus mencari. Ane tadi bocah wedok ki aja gampangan to, Nduk. Ya Allah, urung akad nikah ki rasa gegel arep sedekah. Hati-hati, ya Allah. Lah malah zaman saiki ki malah piye lho ya Allah, mungkar masati malah dipamerno. Zaman saiki ki masamu gandeng bojone wong malah kowar-kowar. Mlagune makane zaman saiki bojomu sesuk tak si. Yo apa to ya repot. Pani Gusti Allah ngimutaken ing Al-Araf ayat 96. Bismillahirrahmanirrahim. Walau ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kadzabu fakhadnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tapi mereka mendustakan ayat kami sehingga kami siksa mereka disebabkan oleh perbuatan mereka itu. Dadosna donya niki anane musibah bencana krana pola tingkahe menungsane dhewe. Ya Allah, ngene niku ndek seneng pamer dosa. Mungkin Allah mulai enggan bersahabat dengan kita lho, tapi lho saiki mung alam padha dirusaki krana keserakahane menungso sing dipikir malah blenduke wetenge. Ora mikir nasibe rakyat. Musibah terjadi, tanah longsor, gempa bumi, banjir bandang, segara mubal, lesus brahara gede, lumajang gunung meledos. Musibah. Mancane ben melek. Soalnya ngaji ngeten iki syarat ngantuk pengumuman. Nggih, mancane ana iblis niku jenenge wasnan tugase nggodha menungso ngajine kuwi ngono ben ra lulus. Ben ra sida ngrungokne ben ngongap angop ngontak ngantuk. Niku sing jenengan ngongap angop jenengan asline didhep karo iblis. Jenenge wasnan nyebuli gelepung.
Ya Allah, dunia niku nggon-nggonane godho. Ya Allah, mula urip kudu tansah ngati. Salat aja nganti lali. Lah Mbak, ngapunten lho Mbak, kula niki dadi menungso ra munafik Mbak, dosa kula kuwatah. Salah kula pirang-pirang. Kula niki nutup aurat niku ya urung sempurna. Kula niki kadang-kadang ya sik doyan ngrasani, kadang ya doyan kanane dhewe nek kepepet. Ya Allah. Ora donya niku ora ana menungso sing ra duwe ora duwe dosa. Kabeh duwe dosa kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku maksum, resik mboten gadah dosa. Titele mawon mahfud, tidak mungkin berbuat dosa. Niku Kanjeng Nabi. Saakeh-akehe dosane awake dhewe kudune aja sampe ninggalke salat, sebab salat iku pirantine dosa. Dinggo ngresiki dosa niku salat. Tukang maksiat sekalipun to. Mbok tukang mendem, tukang main molimo, katek leng lakoni main madon, madat, maling minum. Ngakune Islam tangga wajibe salat. Lah apa ditampa lho Mbak, dudu urusane dhewe. Kuwi urusane Gusti Allah. Penting wajiban aja ditinggal. Sapa ngerti ajeng istiqomah oleh salat ini menjadi awal dibukanya hidayah saking ngersane Gusti Allah. Akhir kehidupan seseorang kita nggak ada yang tahu. Nah, tapi sholat itu kan maksiat apa sah loh Mbak? Sepenting syarat sahnya terpenuhi, sah sholat. Nggak kecuali nih sholatnya karo mendem ya mangga sah. Jangan sholat karo mendem, karo katokan ora sah kok. Duh, sholat karo katokan itu mboten sah. Lah iya. Gak kleru to. Katokan sik lagi salat. Lho mosok salat karo katokan rak yo gak sida tumakninah to yo. Ning ngapunten nuwun sewu, ngapunten. Niki khususnya ibu-ibu nggih, khususnya ibu-ibu. Niki karena Indonesia niku mayoritas adalah madhabnya menggunakan madhabnya Imam Syafi'i. Panjenengan terutama ibu-ibu, nalikane salat pun ngantos kesupen. Ini dagu ini nalikane mboten sholat, mboten ditutup, mboten apa-apa. Tapi nalikane sholat ini termasuk aurat yang harus ditutup. Penjenengan menawi sholat, dagunya kok tidak tertutup, niki ndadosaken sholatnya batal. Menawi penjenengan damel madhabnya Imam Syafi'i. Kecuali jenengan damel madhabnya Imam Maliki, Imam Hanafi, ngoten mboten apa-apa. Niki mboten ditutup, mboten masalah. Sholatnya tetap sah. Tapi menawi damel madhabnya Imam Syafi'i, ini dagunya harus ditutup. Lah rak yo pipiku rak yo ketok mewaju gak tuembem ngono Mbak. Lucu Mbak. Loh ini bukan perkara lucu tapi aturan. Jadi niki menawi damel madhabnya Imam Syafi'i. Ini harus dijokne tengah ngarep. Lah nek lali Mbak, lali mamane eling nggih langsung dijokno. Ngantek bar salat terus lali ngono ora apa-apa Pak. Nggih mboten masalah wong jenenge wong lali. Al insanu mahal khata' wa nisyan. Menungso panggonaning salah luput lan lali. Tidak ada kewajiban untuk mengulangi salatnya terkecuali pakaiannya terkena najis. Sadar berarti harus mengulang salatnya. Tapi ini dagu nggih ditutup. Menawi damel madhabnya Imam Syafi'i. Maksud malih, Mbak, tukang maksiat kan ahli neraka. Swarga neraka urusane Gusti Allah, bukan urusan kita. Jangan mudah menghakimi dosanya orang lain, bahkan ahli maksiat sekalipun, seolah-olah dia itu pasti ahli neraka. Jangan merasa bangga dengan ibadah kita, ojo bangga dengan sujud kita, ojo bangga dengan amaliyah kita, seolah-olah kita mesti mlebu swarga dhisik dhewe. Halo. Sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha. Tapi sebanyak apapun pahala bisa hangus gara-gara kesombongan. Kula nyuwun pirsa panjenengan nek sujud ngeten dangune pinten menit, Bu? Mboten ngitung. Mboten menit mboten ngitung nggih. Gak ngitung. 2 menit. Kesuwen Mbak. Anu Pak Lurah ngapunten panjenengan menawi sujud pinten menit? Bu Lurah pinten menit, Lurah? Ya Allah, 1 menit wae lho Mbak, kadang-kadang ora jangkep. Salat tarawih kadang imame kok sujud kesuwen ngono sesuk langsung golek masjid liya kok. Golek sing cepet. Ondagangan ngene apa ya ngono? Ngalah padha wae. Ngapunten, ternyata sujudnya kita itu enggak ada apa-apanya dengan sujudnya iblis. Iblis itu sujudnya dangu. Iblis itu sujudnya 80.000 tahun ukuran akhirat.
Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Elek-elek iblis niku alumni swarga pengumuman. Sapi-api dhewe dadi menungso ngidek swarga kuwi lho rong tau. Jangan kan ngidek swarga, lawangi swarga dhewe ora ora kok. Nggih, Masya Allah. Ternyata sujud kita nggak ada apa-apanya dengan iblis. Tapi senajan toh iblis sujudnya suwi wis tau nang swarga kali Gusti Allah diusir gara-gara sebuah kesombongan. Dewe niku diparingi nikmat setitik nang donya karo Gusti Allah. Ojo leno, jangan menjadikan kita menjadi orang yang sombong apa meneh ujub. Ya Allah, rumangsa paling sempurna, paling akeh sedekahe, paling suwi sujude, sing paling apik ibadahe bahaya. Apa guru sekumpul Martapura mana lan ugi panjenengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mungkin dawaken. Kalau panjenengan sedaya kok wis duweni penyakit ujub, jangan keluar dari rumah. Introspeksi diri membahayakan. Ngati-ngati penyakit niku. Ngapunten. Berarti nek ngono dadi tukang maksiat ora apa-apa ya, Mbak. Pentingan salat. Loh, iki aja ngentengne perkara dosa, Bos. Iya nek mati ini dalam keadaan kita ini sudah taubat. Lah nek mati ini nalikane maksiat, apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Ya Allah. Monggo sebisa mungkin ojo sampai monggo berusaha menghindari maksiat. Mboten namung moli motok, tapi termasuk maksiat mata, maksiat lidah, maksiat hati, maksiat perbuatan. Di akhirat ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu tempat antara surga dan neraka. Sinten yang manggon nang A'raf? Wong sing manggon teng A'raf niku paham mboten? Nyawang endahe swarga, tapi mboten saged mlebet swarga. Tapi nggih mboten teng neraka. Karena Allah mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Sinten sing manggon teng Araf? Pertama, wong sing antarane ngibadahi karo maksiate seimbang. STMJ pengumuman salat terus maksiat jalan. Sing kepindo siapa yang menempati Araf adalah seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tanpa ridhonya orang tua. Salatnya sregep, ngajine pinter, tapi gak tahu mulyane wong tua. Bahaya. Ini berjalan napa niku ngapunten bertempat di A'raf. Mulyane uripe awake dhewe, sugihe awake dhewe belum tentu ini mutlak hasil kerja keras kita. Bisa jadi niki krana tirakate riyadhoi wong tua oleh nyuwun dateng ngersanipun Gusti Allah. Ridallah fi ridal walidain wa sakhatullahi sakhatil walidain. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti Allah. Saelek-eleke wong tua tetap wong tua. Kewajiban anak selalu berbuat baik kepada orang tua. Ya Allah, pangapunten nuwun sewu. Dadi wong tua niku ora gampang. Bapak-bapak cari nafkah, loro ra dirasa. Ibu hamil 9 bulan 10 hari, lahiran bertaruhnya nyawa, enek sing digunting barang. Tapi banyak lain cenger nangis selamat utuh bahagiane mareme ra karo-karuan. Dijahit loro niku ora krasa babar blas. Tapi loro niki bakalan kumat krasa malih nalikane jiwane nikali anak. Nggih mboten? Leres napa mboten? Kula yakin sing rawuh ini belum tentu semua orang tua, tapi kita ini adalah anak dari orang tua kita. Terutama generasi mudanya, pemuda-pemudi dagangan. Pengen masa depannya cerah, punya masalah segera diselesaikan kali Gusti Allah. Uripmu pengen dimulyani kali Gusti Allah, maka golek mulyane tiyang sepuh. Karena apa yang dituai adalah apa yang dita. Lah kula panjenengan sedaya niki dadi wong tuwa, aja ngarep-ngarep putrane dadi bocah sing saleh, salihah. Lamun awake dhewe dadi wong tuwa mboten kersa nyontoni dadi wong tuwa ingkang salih lan sebab anak niku pituladane nggih menika wong tuwa, kiblate wong tuwa. Anak itu peniru ulung. Dadi wong tua niku kedah nyontoni. Jangan harap putrane dadi bocah sing ahli salat yen wong tuane gak gelem nyontoni salat. Jangan hanya sekedar menuntut anak kudu dadi bocah salih-salihah, tapi kita jadi orang tua kudu menuntut diri sendiri dadi wong tua ingkang salih lan salihah, sing akhlake sae, aweh seneng tetulung, sing sabar, andap asor, sing syukur, tansah ikhlas, sregep poso, salat, budayakan berjamaah.
Loh, nek cinta datang Kanjeng Nabi aja sampe ra napa niku ora seneng salat jamaah, ana masjid ana musala. Niku ayo monggo dimakmurkan dengan salat jamaahnya. Bapak-bapak, itu 5 waktunya di masjid. Isya, subuh, zuhur, asar, maghrib. Niki sing wajib ke masjid. Tapi sholat sunnah di rumah. Jadi sing wajib niku teng masjid, sing fardu. Lah, kalau ibu-ibu itu masjidnya di rumah. Jadi sholat yang dalam sah. Sholat di rumah boleh. Sholat di rumah sah. Bahkan sholatnya seorang perempuan akan menjadi lebih utama apabila keluarnya dari rumah itu menjadikan fitnah. Jadi piyantu Nesri niku sholatnya nang sing apik nang omah. Lah nek pengen jamaah nang masjid apa ndak oleh, Mbak? Boleh. Kalau statusnya istri harus atas izin suami. Sholat jamaah niku sae. Tapi kalau statusnya adalah imro'atun, seorang perempuan yang sudah menikah, itu sebetulnya imro'atun. Tapi mana wong wedok siji urang nikah itu namanya mar'atun. Kalau sudah menikah itu namanya imro'atun. Niki sing rawuh an-nisa, perempuan-perempuan. Kalau perempuan statusnya sudah istri, keluarnya dari rumah harus atas seizinnya suami. Walaupun itu sholat jamaah, tapi suami yang soleh tidak akan menghalangi istrinya untuk mendapatkan pahala yang lebih banyak. Syukur jak budal bareng, nggih Pak nggih. Ayo ayang embeb, budal bareng jamaah nang masjid sayangku. Hah? Lu mungkin lo ayang embeb. Walaupun sudah tua itu kan mesra harus tetap dijaga. Lu Kanjeng Nabi monten garwane mawon Ibu Siti Aisyah niku, ya Khumairah, pipi yang kemerah-merahan. Piye? Pada posisi Ibu Siti Aisyah niki nembe merajuk, nembe ngambek, tapi anggene ngerayu Kanjeng Nabi, ya Khumairah, pipi yang kemerah-merahan. Ngono, ngojo nyeluke sayang kok manten anyar tok. Bareng manten kawak kok nyeluk saben ae dhewe, Mbah, wis tuwek, Mbah. Sebuk bengesi iki apa to, Mbah? Wis tuwek, rene sing nyawang, Mbah, tuwek. Jak gandengan malah dikipatne. Lah, diingeti putune lho isin. Jenengan nggih ngoten niku? Ndhisike ra gandengane bingung. Kuwi jane cinta padaku ora to, Mas, tanganku nganggur. Ngono pokoke nendi-nendi jaluk digandeng. Tanpamu tuh aku tak nyaman. Wes. Tinggal mingset sedelok ngene ora karo-karuan bingunge. Rindunya. Kowe nek jak nyanyi ini supaya semangat lho. Padamu rindunya hatiku sudah tak tahan, aku cinta bersemilah dalam hatiku, oh kasihku. Di semanten anyar ngono kuwi tiri liye ham heji khoto ko sie dil में मगर चलते रहे चाहते के दिए तेरे लिए ngene senajan wis tuwa rita niku sing rukun ngono gandeng napa niku mlaku napa niku budal nang masjid goncengan numpak motor kan mesra. Gusti Allah niku seneng kali wong mesra wong rukun, insyaallah golek rezeki ya lancar. Allahumma amin. Mlaku wae Mbak ora numpak motor wong masjide musolane cedhak lho malah gandengan mening gandengan mak plek no dosa merotol iso celah-celahi driji jos. Hah? Batal? Ning gone masjid musola nggon wudu ya kari wudu neh. Gitu aja kok repot. Ben mesra gitu loh. Buddha jamaah, ibu-ibu itu masjidnya di rumah. Tapi umpamane sing kakung ngijinaken salat berjamaah, umpamane medale kok ngomah ora ndadekake fitnah, maka di masjid baik salat jamaah. Ganjarane padha 17 derajat.
apa meneh kok mantun salat jamaah jenengan ngaji wiridan niku ganjarane dhewe pahala salate yo dhewe malaikat nyatet terus berulang kali tidak akan pernah berhenti selama jenengan urung ninggalake masjid mushola. Makanya nera jamaah eman apa meneh wis sepuh mamane wis ora ana gandengane. Walah metune sapa sing katene mitnah, sapa sing katene nggodha, insyaallah tetep aman. Nek wis sepuh masyaallah golek ganjaran sing luwih akeh, mangkat jamaah mening. Nek senom-nom harus atas seizinnya suami walaupun itu baik. Nah, monggo jamaah. Lah nek umpamane kula milih salat nang omah Mbak, lah tapi bojo kula jamaah nang masjid, kan aku juga pengen diimami, pengen jamaah dengan suamiku. Mulane bojo kula jamaah nang masjid sing imami aku siapa? Masa aku harus cari imam baru loh, rasa dadi alasan. Nalikane garwane mantun salat jamaah saking masjid dugi griya garwane nyuwun diimami, maka suami boleh mengulang salatnya. Ngimami garwane. Berarti salatnya ra yo baleni Mbak, boleh. Berarti ganjarane double. Maka sholat jamaah kaki melangkah, langkah kaki pertama diangkat derajat kalian Gusti Allah, langkah berikutnya gugur dosa kecil dening Gusti Allah. Mlebu masjid kaki kanan didahulukan, malaikat nyuwun dateng Gusti Allah, ya Allah berikan rahmatmu, berikan ampunanmu. Ganjarane jamaah 37 derajat, ora jamaah iman. Monggo hikmah Isra Mi'raj uniki ulang tahunnya sholat. Mi'raj itu adalah tertinggi, puncak. Yang namanya kanjeng Nabi kepanggih kalian Gusti Allah. Ini betapa tingginya kedudukan sholat. Sapa wong sing sholat bakat diparingi derajat ingkang sae dhateng ngersanipun Gusti Allah, insyaallah benjang dadi ahli ning swarga. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bahkan kanjeng Nabi wasiate badhe sedo nggih kalih nggih menika usikum bis sholati, yang kedua wa ma malakat aimanukum. Sing pertama peliharalah salatmu, sing kepindho nggih menika napa niku peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Salate aja nganti lali selima wektu, ditambahi napa niku jamaahe, ditambahi sunnahe, ya rawatibe, ba'diyahe, qobliyahe, salat duha, tahajud. Halo. Melek bengi aja mempipis tok mapan turune. Sisan salat tahajud. Sebab napa? Sepertiga malam turun rahmati Gusti Allah ngendumake kesaenan. Aja turu sore kaki ana dewa. Nek wayangan dalange ngeline ngono kae. Nganglang jagat. Dadi wong akeh tirakat. Nyangking bokor kencanane. Sine donga tetulak sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar narima gelem salat insyaallah pinayungan rahmate Gusti. Nah ya rahmati Allah. Allahumma sholat jangan hanya sekedar sholat, nggih belajar tumakninah. Sebab gerakan sholat itu mengajarkan urip niki namung sedelo, sedakep niku ngelingne mati. Sholat niku yo ngolang ngati. Kepala ini letaknya kehormatan, bokong niku saapi-api bokong dilunggoi. Tapi ketika rukuk, kepala, punggung dan bokong ini harus sejajar. Maksudnya napa? Menungso ojo padha sombong di hadapan Allah, semua makhluk itu sama.
innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo during pangkat derajat, sing disawang Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Sirah niki senadyan to letaknya kehormatan, tempat mahkota, kedudukan, bokong senadyan to apik bunder mentul-mentul panggati lunggoi ra ketok. Tapi posisi sujud kepala ini posisinya harus lebih rendah daripada bokong. Wolak waliin nasibe wong niku rahasiane Gusti Allah. Allah niku nek badhe ngangkat derajate menungso gampang, nek badhe mendhet nikmate menungso semudah membalikkan telapak tangan. Makane nalikane pinaringan nikmat aja dadi wong kang lali, aja lena, ayo ditambahi taate, ngibadahi dhateng ngersanipun Gusti Allah. Nalikane dadi wong ora duwe ora usah cilik ati wala taqnatu mir rahillah, aja putus asa saking rahmate Gusti Allah. Sing penting kuncine syukur. Ungduru ala asfala minkum wala tangduru ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Wong urip niku nasibe, jatah rezekine, ujiane, masalahe dewe namung sawang si. Sing penting napa? Syukuri apa yang hidup adalah, tetap jalani hidup, melakukan sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Napa ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten gina manfaatipun sedaya kalepatan nyuwun agungi pangapunten ingkang kathah. Pangapunten doa wonten Ramoya nggih. Oh, langsung mboten Ramoya iki mawon. Oh langsung. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jabur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma adinal haqqa haqqa warzuqna tibaa wa adinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil anni wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ighfina bi halalika wa haramika wa aghrina bi fadlika 'amman siwak. Allahumma arzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli am bi ahsanil hal ya Allah. Qad daqat hillatihi adrikni ya Allah ya Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah.